Lumayan. Untung aku nek belanja bedinone pasti tak ngumpulke. So tak dol. Nek siji 500 kan. Ping 100 mayang so tak belanja meneh. Lah apa, Mbak? Ngumpulke sampah. Ngene iki. Nek wong ora ngerti up to date wong is ngene iki. Beritane ora paham. Lah emang napa, Mbak? Loh, awakmu ki apa ora arti itu, Mbak? Regane plastik kita, Mbak. Saiki kita semen mundak iki 200% bayang nih. Mosok, Mbak? Seriusan? Tenan pora. Tapi yo pantes. Aku mau isuk tau belanja. Tempe mbek kecap lho. Ora dikek plastik. Jare minimal belanja ki 10.000, Mbak dia, nembe dikei plastik. Yo pantes lah, Mbak. Mau sampean belanjamu sauprit. Gek utang sisan. Ya wis, Mbak. Tak rono sik. Ya, Mbak. Lek ngenyek tenanan, madake aku ngumpulke sampah. Rati wae regane mundake sak pole.